Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Trone mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng kok iso mabur. Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Wala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah sapa kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku wayang ngene iki wis nganggo kathok trene ngabang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hati pine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nek men jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kang lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jonjong lho. Awak gemes wis. Anggere kok ngomong aciak dhewe. Diciaki diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Atonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye terus ke ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal Boyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab wae. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ya. Nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah, cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayate kanca-kanca. Lah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung impren gantel to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mari karo bekan ngono. Ora nek kene papane wong neter katejen. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ora metu jaba.
Kuwi jenenge dosa. Sembuh ora omongan. Ayo metu ta, ayo. Aku yo nek kowe metu jaba, aku yo metu jaba. Blegek kugek sadulita mel. Pitike jago ora padha tarung, prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nalagareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu do rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gek gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyaine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha, Kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha, Kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Iya, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena bekti kula, Den. Iya Nalagaring tak tampa. Iya, Nalagaring tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula, Den. Iya Nalagaring tak tampa. Iya Nalagaring tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Iya Nalagaring tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula, Den. Iya Petruk tak tampa. Iya tak tampa, Truk. Iya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu, Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Iya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja kula ketun nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tambakan pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra iki ana dayane. Ora mungkin. Dayane ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ing kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wondene ing kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padang jinggrang, bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa, mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sanghyang Candra, tegese Sanghyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tanpa beda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel
ingkang wigati upama ta kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan, muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Harep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskiteng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Lho, mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakal mati. Nek ngimpi lara bakal waras. Nek diimpekke mati dawa umure ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune pothol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa Mir ora? Impeni ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi titiyane Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-an kae aku mapan sare Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe ora ya ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk Bagong. Jagone aja kluruk kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wah, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing lakoke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Gondro. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar mimbungan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe men kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do ting clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampean rawuh mriki ming ajeng ngempek
kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti munggah derajat munggah pangkate mboten ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa Ndara kacarian putra lamun kawekasan eka wis anggeni maya wis anggene maya Wisnu Pradena yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek saga iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adikku Sang Risang ning Ndarawati, Mar. Mengke nek Kang Wa mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruci. Siwa Semar, aku lawadiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe lang. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngopo? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek Ndara Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus umris-umrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sapenake dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, lambeku wis garing. Sago ora. Mataku teng lebih Pak. Ki saya parah ketake, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok ora. Ah wis pahit iki. Tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku kuwi ambles terus ora tau bumi ya sing tak ambles. Bola-bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Wis di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos semangkasang ing Waraputra dumrajak tanpa larapan rawuhing Begawan Durna nalika semanten karya kagiat kang samya mulat nenggih ki lho ora loro garing Petruk Swara Bagong. Sasa
menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh. Sami wilujeng mremban. Oh, gandhok mlekuduk swalu gembol, Semorante hawala. Oh iya Semar. Neskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Mremban. Ya tak tampa. Pangestu Kutamanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula Mremban. Oh Nala Gareng tak tampa. Pangestu Kutamanono ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula Mremban. Oh Petro kantong bolong tak tampa. Pangestu Kutamanono ya Petro. Nggih. Mremban. Bekti kula nggih Mremban. Oh, Bagong, tak tampa pangestu Kutamanono Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripin. Bekti kula nggih Mremban. Oh, Bagong, tak tampa. Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu ya. Weh, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane ica-ica nglincipi carang papak adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya Gong, mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane api ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa, tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jenengane. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun Mremban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa Penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangku Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina, mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar. Supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo Pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho. Apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalindra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo,
tak kanthi barang sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang tok kowe numpak kereta kencana, dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa ora gleleng? Semane negara Ngamartaka nitih kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Kalendra Ngastina bakal nampa paukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan tahun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan tahun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetha ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso realisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok glen ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku. Wang sulamen kang kaya ngono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bontol tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana mati Semar. Amengar nesuhe kok cucul sarung to. Athokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitaning ratu ora urusan.
Lho, iki Bagong apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernyataan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tak krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernyataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak ya? Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepengkean kowe. Sampeyan ngomong sampeyan ae dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi aku nyekel sempritan prik bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Ngger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene ngabang ngene iki tak taleni apa jenenge iki tampar putih ngene iki ngati-ati hati pine tanggae tak sikat tok nyolong kok dipeng-pengke gong ora aku nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake lho nek ngono kowe tembung jotosi kuwi kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, Kang Lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis. Anggere kok ngomong ciak dhewe. Diciaki diantel ora model kowe nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti ya Mir apa Mir kok cungar-cungir kowe ra adus pirang dina atonya wae mangsane aku iki sedina adus ping 4 e pasang ciduk kowe lah kowe Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal Boyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ya. Nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon.
car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung impren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mari karo pekan ngono, ora nek kene papane wong neter katecen. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba, aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus karang kademel kene. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoki apa? Aku kok? Aku wedi ya Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase ya. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng aku dicundhok manik modar. Durna iki ampuh terus aku kok nantang. Aku men ketok gleleng nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkone Ngamarta Petruk. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus sek wis kaya ngono kae piye? Ha iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing kemandang iki. Wo lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajaman ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora dados-dados ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tanang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong iki kok. Ora wani. Akhirnya Ndara wis anggeni sing luwih enom rawani Gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sempatanmu kuwi nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji iki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undur kene, Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena ya. Besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampean tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik,
Ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketemu sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mung suwe. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat ora usah melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina niki ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku pun sekejake nggih wong edan ora nantangi kok njur minggat ayo Pakde nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena
Gong tak tusuk mangkel aku sampean candak sirahe terus diwalik set si Surtayu wis Antasena bluk kena dodo tembus apa lagi dekoke tumbal tak usung nak nyem wah asik bareng wonten tumbal tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso satu kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes e aku karo sampean. Wonge unclak-uncluk kaya wong petuk blasmu kuwi. Nek temandang ampun ra jama-jama. Rampungi, rampungane asip mangkane. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo endi Semar? Kukupan Siwanayantaka. Bedhan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe ya. Mati. Wah, sabiadamu modar dene aku. Kono. Seneng aku pokoke. Pokoke ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Gemes aku. Wah, lha Kanggres muni. Trampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho kare nggih. Rampungi to lho. Yo. What? Nyenengke. Swatama anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Waduh mati aku. Tandak sih sok wah balik. Halo. Wah. Seneng iya. Koyo soto ngantem. Ora ana apa-apa.
Titen ngono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo Petro? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paring kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Lho saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Adake ora. Wis jajaran cobanen. Carane nyoba ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae saya. Ayo terus deh, samberi ngori, samber kabeh. Ayo Dara, terus. Kowe ngerti perange Ndara Garukaca? Wah, ora ana tunggale le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara, Kurawa pirang-pirang modal kabeh. Aku seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Contone? Wah. Bila celeng ki. Truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki dadi ana bedane dhewe-dhewe. Mangkane ra. Arep endi cah. Ndara, ngopo? Sakit manahku lho Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Antarja ingkang ngraka. Petro niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah lho Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem ngamet ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3 karo batine nyuwun mabur. Modar kowe truk. Wah, gleleng aku. Madake. Petro Kandung Bolong. Petro Kandung Bolong. Iki nalindring pringgondani Raden Ki Gatotkaca Petro. Tekle aleman ora. Petro Kandung Bolong. Terus ora kurang ajar, Truk. Terus ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk, ora. Kaya bel. Jiji reng ora. Aku iku sing jiji asmane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimimi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le? Mencolot to? Udus. Trone mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep?
Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki rak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Hei diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin asa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Lah aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula ning mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku glelek. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi ya iya. Awak. Kene rasa. Kana ki ting crekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Truk? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Pajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur bisa. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong-gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa sabut kowe. Aku ora tegel gareng. Ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitaku malah kewalik saiki. Nya. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis, mari tok gatake wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pira ya, Truk? Yo. Wah, sak entuk obat ijo ya ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian kok.
anu golek keris. Oke. Anane Drei. Terserah. Tusuk kene weteng kuwi. Mati. Edan. Mentol ya, Tru. Edan. Piye? Coba nyunyukno wetenge Petro. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Acepuk kon sikil. Engko gek sing apuk mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa. Nggo nempuknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora nglek. Dene mereke men JT man. Kene kok ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Yo. Gong. Rambutku. Ayo kak ora. Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, Asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dening aku. Ayo Renya. Harap menyerah. Pate Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati ya. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong ancamane mung siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter.
Kodan ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kican dua. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Bali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki dasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya apa to? Begini ora ngerti rasa sok omong to. Goblok ning gaya. Oh kuwi penting aku kuwi. Ngayal padahal. Wah jantoban komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekanca wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Oling gleleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glimbingke. Cilaka iki. Ning ngoten kula ya wis boten iso Den. Lah wis kliwat sak jam ya ora iso terus tenaga pusakaku ming sak jam. Bojo. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu iki. Kena mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam nggih. Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta dasar kene nang pasar aku arep pamer kasudebian arga linggih sareng gawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuk nggih. Iya, kula celuk kon rene. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilar
aku dawuhmu nyendikane. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wae ora pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya pancen kaya mung aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adikku lanang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek. Ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami ya. Ngono Kang mlingi kene Semar ya ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo Dimas tak dherekake Yayi. Wayah tur jagat. Setyaki wonten timbalan. Mara prayu gak nunggu ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas. Ri sampun boten kirang prayogi Koko Prabu. Kakang Pati Udawa wonten timbalan jinuwun. Tatanan kang padha gantung seba jeneng ingsun diandhang marang suwaning Atmat Jaku sakarone. Aja nganti ning padha saur manuk Kakang Pati Udawa. Kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat jinuwun. Anak lanangane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang ngababaro dadi pakarti. Wisanggeni padha raja sakmratamu nggih. Pangestune Siwa Ndarawati slamet teng aku wa, aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndarawati. Ya tak tampa cah bagus. Pangestuning wong tuwa tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena padha becik. Pangestune Pak Dewi Wilujeng. Aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pak Di. Iya. Antasena ndak tampa pangestuning wakmu Ndarawati tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Kulup. Ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan katon Gita ana wong wigati mara gage matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggih Wisanggeni. Ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndarawati ndungkap angka 2. Malih-malih apa wae? Sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora. Nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka. Lho. Dadi pengawakaning Kakang Semar. Iya pancen mengkono. Kosek to. Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora, nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar. Njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra. Mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya. Tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar. Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel. Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa. Mongko syarat ceranane ora enteng. Syarat ceranane apa nggih Wisanggeni? Syarat ceranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndarawati ing wigati mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar. Ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Mulya. Tak suwun ngampil tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Yen dikeparengake matur nuwun, dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndarawati yen to ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya, tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndarawati. Coco mondap lir kinatap tuko yaya sinipi Netra kocak mondar andir. Oh jagat wasisaning uputur wayak tur jagat Wisanggeni. Siwa Ndarawati piye? Yen lumrahih aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar. Jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndarawati lan tumrap pribadining Nata Ndarawati. Pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndarawati persasat keputangan budi kelawan Kakang Semar. Nanging kosek yo nggih aja nganti kesusu. Mengko mundhak kesuruh dalan sing kleru.
Etungane ngene, cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila geni. Saiki para coba hitungan. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndarawati. Ing atase mengkepengin bangun desa wae lah kok ngadak nganggo srana. Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndarawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana Dewi Wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang Karang Kedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar, bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya Wisanggeni. Pakde, iki rasan dadak kok nuwun sewu, kakehan pengendikan sing tekan kono-kono, sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Nata Ndarawati keputangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh keputangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke matur nuwun, nek ora aku wis diwenehi Purbawasisa karo kakekne Semar lho. Lho, Purbawasisane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenehake ngampuk ning Ndarawati. Lho kose, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki? Kose Antasena iki rak negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndarawati iki anggepmu kowe iki sapa? Kowe iki mung sak anakku lho. Kowe iki mung banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki. Apa kowe ora nyawang Ndarawati iki akeh senopati Antasena? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi mung jontrot karo mak cilik Setyaki. Ora apa-apa. Nggih. Piye? Nek badhe damel geger negari Ndarawati. Ajangipun wonten dadanipun ingkang pamaning Garbaruji. Ora ning kene papane wong neter kadidayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menenga. Sing marahi kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika Ndarawati akeh senopati, tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot kanggo pengendika Ndarawati akeh senopati, mula mak cilik kaya ditetangi rasane. Tak cobane. Hati-hati lho Kang, wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya Kang. Kowe rembugane karo mak cilik karo Pakde Ndarawati, nek perkara kakak mak cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun neter kadidayan. Nendi medal Jawi dipun cobi. Ingkang paman kaliyan Langgir Antasena. Kegiatanipun unggul ingkang pundi? Oh iya, aku mengari manut ya. Pancen ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndarawati dados ajanging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Datulaya. Lho nggih. Aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ing antaraning Jodipati karo Ndarawati. Ingkang prayitna ngatos-atos sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa. Sinuwun Ndarawati kula semangat.
Satyaki tinunun gatanira wirang tumandang Setyaniku garwanira warnanir warnanira nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi Majile nganti ketrikel-trikel suaramu mboten sakakean gunem ayo nek pancen Rangga Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Indrawati ajange dadanipun ing pamaning garep Poluji ya aku ora marahi lho Pak Lanjen sik nek sampean ngejak Gojek tak ladeni nek ngene ditemtokke aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora monggo nggih kula ladosi kurang seru ayo Majile Good. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok. Sajae ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semrepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Majile, tak kira kowe ngejak Gojek ning jebul tenanan ya. Njaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Majile. Antasena, ora edan kowe. Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jaluke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Pengerti kok kowe aku ngantem Mak Cilik? Ora, aku ngajeni karo Mak Cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku gah. Kena ngopo? Lah Majile ya ngantem aku sak kayake nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripi wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak watek tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripi wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Gusti iki tak rembuke sike. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Wijayamulya tak jaluk. Dipun caosaken mohon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya ora bakal kok kakene Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakene Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Iya. Omonganmu tak cekeli lho Antasena. Cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira
Iki tenan ora, Pakdi? Lho, lah ya iki Sekar Wijaya Kusuma. Kok pote ra ono? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni. Kaya apa ning kono? Ni. Apa, Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani. Ger, diwut tambani, Ger. Iya kok sike. Rasa susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani majelis Setyaki. Wis ge wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngobah ngono. Saged nggih sekedhik. Madheprana iso mengkur apa ora? Saged. Badhe pun merapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun nggih. Wis ge ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakdi nyuwun pamit ya. Iya, entasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih Sekar Wijaya Kusuma digawa. Ayo Kang, badhe nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Ya yo, ngger sing ngati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Setyaki ngono timbalan. Kok ora pati nduga mono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kalawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Kanjeng paringipun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten dipun parengaken nderek. Ora usah. Sagedakan iki kaya ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos ora Bu iya. Aku lak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngopo to kahanane dening Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki. Nyuwun pangapunten, Bu. Sewu kalapatanipun ingkang putra ing Pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca. Saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada kula ingkang badhe amboyong. Menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel, mboten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka. Lan samangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel. Ingkang putra ing Pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Nadyan putung mugi kabandhemna, remuk mugi kasawurna. Wah, cangkeme. Pandya Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa gambahung kesra titik. Nuwun pamunten Kang Prabu. Paripeksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Prabu. Kembar Sedewa ragile ning apa? Mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Amarta. Supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula, supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak menapa dening Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan. Menawa kula suwun kanthi sanget monggo to.
kula aturi metang. Kula aturi gelar tuwin, kula aturi gulung. Lelabanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitang mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos celaprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabatanipun kaliyan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada Paduka Awel, tumuntun pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke boten kanten-kantenan kedadosanipun to Kakang Prabu. Sedewa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen aringna marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Barangga mung ngrimuk sarta ngleremake penggaling Kadang Munjadipati apa dene Madukara. Pun ngakang percaya marang sira Kadang Kuragil Sedewa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, gerangamu ora mulang wewani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged njagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Pamunten Rama Kyai. Dewa, Inggih. aja dadi palange Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, Inggih, kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. wah, Inggih menapa mboten? yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darma Kusuma sampun paring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur doro ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab Kakang Mas.
Gatotkaca wonten timbalan paman wonten dawuh paman. Pustaka Jamus Limasata keparenging wakmi ngamarta kowe ingkang kudu ngasta nggih ngestaken dawuh reksana aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab mung buta kinarya syarat ya cukup syarat wae yen wis paripurna kondurna nuning nggih ngestaken dawuh budhal ngestaken dawuh Kanjeng wonten dawuh Kakang Mas kaya ora mentala weruh lungane Pustaka Jamus Limasata kepareng patuko hayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken netrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwuh sing pene panca ila jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tambanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasantosan janur gunung kadingaren nggon musuwana negara Mandura eneng apa Antarja mugi dados ing kawuninganmu kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten sukalelaning penggalih Patuko Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura. Lho. Maring ngambil pusaka Mandura piye? Kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa. Mongko nyatanipun menika mangke boten badhe kasembadan menawi boten saking pambiyantinipun Patuko Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala arta gawa ning Karang Kadempel. Ih, kasinggihan mekaten. Wah, jagat Dewa Bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka baen-baen, ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi dratate Semar ping arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi. Semar iki wong gerang ora iso mikir. Nyuwun mahapunten. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali. Nun Bali. Lho kersanipun Patuko Prabu nundung dhateng kula. Kandha karo Semar. Kandha karo Semar. Yen ora bakal kasembadan Mbaya Kyai Nenggala. Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Patuko Mandura. Piye? Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Patuko Mandura. Mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala. Lingsem raos ing manah kula ing atase kula menika satriya. Dipun utus mboten saged ngrampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis kanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungsa apa kowe?
manus maring jajalan sekertane bawana menungso ora tataran. Wah, selagine dewa wae ora wani nyilek Kyai Nenggala. Mung derajate Semar, batul ketibane pitulungan nyilek Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawang karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kacang tempe. Wiladara. Ora kena dialus Ratu Mandura. Wa Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estrinipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo, kula nika menungso dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja kaya bocah. Panos maning jajalan kuat dhewe. Menungso ora tataran kuku karepe dhewe Antarja wani karo aku Kresna iki. Inggih. Kok duka-duka nesu karo Antarja. Kula nuwun pangapunten, nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau dicoba. Dijajal piye? Baladewa mung Antarja ora bakal wedi. Antarja wae wani. Wonten. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan bedhahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng aku ora entuk. Antarja panjenengan tak piloro, tak ajar. Nek wong tuane ora trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ora trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padake wong tuaku wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan pisan geni ugi sowan wonten negari Durawati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten parengaken ing gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok yo diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angele ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesuma menika ya pusaka, sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingi kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun, ora caturan Kyai Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Sameneika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajikanipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhal ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken.
janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darmakusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Dipol. Karepmu piye? Istunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sak nginggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane keluar Semar tuwe nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdi pun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok kele gunake. Pancen tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yah niki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratet kami kula Mas Kuti.